Haji. Inggih. Ning emate. Emanipun kados pundi Kang Mas? Udakara 7 dina. Jroning pangrasa. Mapanku ning dalem Kadipaten Ngabeksah. Mung tansah mandheg mangu was lan semelang. Kang sak temen iki arep ana wahanan apa to, Dyang? Kang Mas Purbakusumo. Ampun ngantos panjenengan menika kekes ing tenggalipun. Mbok menawi sedaya menika kasesripun tenggalih awit kathah sanget jejiban panjenenganipun ten ing kraton Ngabeksah, Kang Mas. Menawa ora diajak. Inggih. Saya-saya ngancekake Udakara 3 dina. Inggih. Jroning pangrasa. Ana sadengah pawongan kang caket marang pun kakang. Panyawanging pun kakang menungso mau bakal nekak janggoning pun kakang. Kang Mas. Kasunyatanipun jiwa raga panjenengan menika sae sanget. Boten rasake gerah menapa lan menapa. Panjenengan ampun menggalihake bamanipun anu. Sipranipun panjenengan namung menggalihake ponak jabang bayi. Jalaran sekedhap malih bakti ngarake kula Kang Mas. Iya. Iya, iya. Aku percaya marang kamu. Inggih. Ning jroning rasaku saliraku lumrah banget. Lajeng kersa panjenengan. Apa seliramu kersa ndak ajak mapan wonten ing dalem tilampah gulingan cinaket marang pun kakang. Tartamtu kula sanggah menapa ingkang dados kersa panjenengan. Monggo sesarengan tumuju walem kirang grinang Kang Mas. Ayo, Ayo monggo Kang Mas. Panjenengan ampun kados. Kula badhe wonten sisihipun dhateng panjenengan. Inggih, kula ingkang badhe jagi kawilujenganipun panjenengan. aja nganti wal jroning sesandinging pun kakang. Kula janji kawat panjenengan, kula boten badhe nilarake dhateng panjenengan, Kang Mas. Monggo. Monggo kula dherekaken saya, Kang Mas. Kula ampun panjenengan menika menggalihake ingkang boten wonten kasunyatanipun, Kang Mas Purbakusumo. Monggo kula dherekaken
Ya Allah, Gusti.
Sing ngertos sinten kula nembe jaga. Golek sopir selamat-selamat dari Semarang.
tanggane kula lara ngeten iki 7 dina arep mahul. Aduh. Oh, dene wong Kalian sedang boten ngertos gerahipun Kamas Porpok semua. Yo, Menapa dipun parakaken kula niki golek dukun. golek niku. Longket. Kanggo musadani gerai garang utama Porpok Aji Kusumo. dipet apa pundi? Golek dukun. Mateni wong taun ngene aja golek dukun ae cah. Hah? Lho ngene yo, Pak. Mergo penyakit iki ora ngerti. Supaya aku golek dukun, supaya keluarga ring besar ngerti penyakit iki. Lah nek kleru dukun cabul. Malah mateni wong. Aku sing golek. Sampeyan kok ngertos, Wes. dukun manjur. Heeh. Monggo kapung dereng Yai umat. Pancasurya. Sampai temu kaki wong jenenge garwaku yo kandhang. Aku malah-malah siramu. Oh, ngertosi. Kesane yang ngene niku rada ngerem. Lah ampun boten enten wong sing dikon golek dukune suwene ra umum. Men cari men. Kudune sing wedi aku kok malah kowe diancuk lho. Aku jumbul, Mas. Jumbule raim kaya monyet-monyetan. Kene iki mah ceritane golek dukun ana perkara malah mlebu mek apa kowe? Lho, kene iki ana wong loro. Aku diundang kok, Mas. Sing ngundang iki sapa sing diambek? Malah nek ngono ora kaya modin. Lho sampeyan iki dikon golek dukun kok malah ana wong bentong mlebu jenenge mbake. Sopo ben? Lah niki Iki dukune. Jabang Bayu. Iki dukune. Apik Mas yo. Saya arep delok larane Kamas Porpok. Niki dukune. Yo iki. Walah kok gak yakin cah. Kok ora yakin gene. Kok tak kementeran yo. Nang dukun kok bilang ngono. Kok nangis? Kalau Dukun. Untune gowang. ngeten. Pripun? Iki lho sing sakit iki lho. Kamu putus ya. Yai Pancasurya. Mereka iku ingkang badhe mreksani gerahipun Kamas Porpok semua. Menapa dipun parakaken? Oh niki. Yai Pancasurya Yai. Nek pancen siramu wis cetha bloko ngupati marang iki. Kok suwanaki ana ngabesah. Mula sapa kuwi Yai? Ora susah dadak kesuwen. Enggal-enggal musadana anggone gerang garwaku kang Porpok. Saya lope, Nggih. keluarga ngabesah durung ngerti gerai Kamas Prabu Porpok semua. Nanti seliramu tak rawuh kene ngabesah supaya ndeleng larane lara apa. Kula delok riyen nggih. Longke to. Amin sewu nggih Gusti. Atas-atas lebah. Ngapunten Sinuwun. Sakit hati. Hei, dukune ndi? Hei. Oh, dukun sekarang. Nuwun kiye-kiye. Wis sampean iki malah dendeni. Piye le, Wis Mas? sampean ngasih aku do kaget jebut dumon ndi? Jare kon delok lara. Sing mbok delok ndi? Wetenge, Mas. Sing lara yo wetenge kok Lara lara. tak delok esik, Mas. Aja mbok penyet yo lara. Tak demek alun-alun. Aduh, kok diake. Ngapunten nggih Sinuwun. Aduh. Eh, Ora. Saniki pun cedhak. Kira sampean matur kematen Kang Putus ya. pangapunten nggih Gusti Ayu. Kados pundi Bapak? Gerahipun Sinuwun Prabu niki mboten gerah sakbaena gerah. Lajeng Gerahipun iki didamel tiyang tegesipun dipun tenung Gusti. Pantang. kula tulis
iso paku payung dikene jero. Paku ya paku pokoke payung lha apa? Lah iya sing nyantet matane picek kek. Sampeyan dukun jos lakoni matur suwun. Pun medal paling gak waras. Lah, sejeluk kas waras, Mas. Lakoni sampeyan dukun kondang. Bayar pirang-pirang juta gak apa-apa. Mboten napa-napa, Lho Mas. ngene mbokku ngantek mati ra roh kowe aku. Lah sampean mboten ngomong, Lha Mas. kenapa? Disantet tuwa. Disantet tuwa. Ampun dikir sambat sampean. Susah metu. Ben metu kabeh gendang waras, Mas. Bang bayi usus ora ana segane layak lara. Wis, iki pendem nang tengah kuburan. Iki penyakit. Ora susah kok pendem tengah kuburan. Dateng pundi? Wis coba wae. Wis tak kene selamat den diopeni selamat kowe iki. Selamat sapa? Selamat wong kene. Lho niki pripun? Sing banci iki tiyang. Ya kalau terjun tahun tuh mata Hati-hati Gusti Prabu. Ya jalan. Ngapunten nggih sinuwun. wis ora kuat. Kamus pokok sumo. Niki kadang jenengan Kulo kadang panjenengan aku wis ora kuat. Wes dikiyat-kiyate mawon. Wes kuat-kuatno muga-muga ndang mataku sing nyekel ketoprak aku. Oh, tak petunggas. Aduh. Enggak. Pun dikiyat-kiyate. Kadang nggih sinuwun. Anu, jangan lupa. Pripun? Nek panci kamas pokok sumo. Anggenipun loro ditenung tiyang. Napa sampe saged buka? Saged. Jangan. Sing nenung niku tesih keluarga ngabesah piyambak. Isih keluarga. Nggih. Sampeyan ngomong aja gitu lho, Mbak. Yo Mas, bener Mas. Aku ora percaya. Sampeyan niku kok Dadang lope. iki lho Nggih pripun sinuwun? Apa kowe bisa buktekke yen keluarga oleh ngapesah? Kan tenung marang aku. Nggih saged kula badhe budidaya sinten mangkinipun ingkang damel gerahipun panjenengan. Carane kepiye? pun carane. Carane Mas, Nggih. keluarga ing ngabesah ndak tulungi pusaka. Sapa sing katoko, Aduh. sing semaput, ya kuwi sing gawe larane sinuwun Prabu. Lah aku ora. Aku ora. Sapa roh? Lesau. Iku sinten mawon? Warga Nggih. absak temuli. Nggih keluarga ngabesah Pokoke sing matruba sing ndak tungguli pusaka ala aja iki. dipilih. Wani kowe. Wong model Sampeyan, Mas. Wani. Modele kaya maling asine yo maling kok. Ayo lho. Siap. Naga pasung. Aku njaluk daya katiasanmu. Pripun, Mbak? Apik, Mas. Sampeyan wis ora gawe larane sinuwun Prabu. Sampeyan niku aja nyatane
kabeh Apa ora elek kabeh langsung giliran. Oke, kita kuatani kita langsung. Ah, gentenan Mas. Naga Basung, aku njaluk daya katiasanmu. Ora apa-apa Mas sampean apik. Saya Baik. kosong masih kata TV lek kata. Kula ge. Iya. Kok gek sing nyandet iki, Cah? Mboten ah. Tenang ta ora? Nggih. Naga Basung, aku njaluk daya katiasanmu. Ora apa-apa, Mas. Pripun? Sae sampean. Nggih, Pak Pripun. Kula nggih. Iya, Anyaran iki. anyaran. Apik, Mas. Mergawe kok bojone dijahe. Mboten kula. Tenang ta ora? Kanca kula. Kanca. Kanca kula. Naga. Lho. Balik. Aku ra apa-apa. Ah. Lho, Raja. Hei! Burung kok wis mlayu. Naga Basung, aku njaluk daya katiasan. Aku iki lho. Ada aku biadek lho. Apa ya, Mas? Ora enak. Lho niki pun nek selas lho. Kabeh swarga. Ana ing dalem pramun ngabsah uga prajurit wis kelakon Nggih, mulai kae nopo. Lah sampean nggih derek. Nggih sampean derek. Sapa Aku ora apa cundaka kowe apa wakil pangoso. Sampean warga sing ngabsah ta mboten lagi. Pun. Sampean sapa ngerti kepengin dadi bojone kene. Ha iya. Naga Basung, aku njaluk daya katiasanmu. Waduh, mboten Pun. apa-apa. Mboten napa-napa Gustine. Nggih. Ah, berarti jebule niki nggih sae ya. Wis kok. Wis ono bukti ora apa. Pinipun Kang Mas? Ngono ku aja derek-derekna. Loh, diancok iku. Malah sakit lho. Sakit. Kok kaya ngono kuwi. Sipun kian-kian mungkin. Ngene lho. Ngene lho. Sampeyan Aku iki pas ngaku mengaku. Niki mau agange teng pundi? Disolai bos. Lah nek saged teng malah ngopi. Lho kok ngopi. Hati-hati bol, pusakane kali larang bol. Sopo kudu kuwi pusaka ono kemasuk. Niki katut jenengan. Sedaya prajurit wonten ngabisa sampun sedaya uga Gusti Patih. Niki katut jenengan. Oh iki bodho kuwi. Lho bodhone manggen pundi? Ponco Suryo. Kuwi katakas Kamas Purbok Sumo. Apa bakal kelakon? Aku digelekan Kamas Purbok Sumo. Pun ngertos nek sampeyan niku kadange sing medeni nggih dulur ngoten niku. Wong ngene kula yo-yoan nemen dadi tan pinatan kok. Dulu aku Nggih. boleh. Iya. Sampeyan iki ora usah wedi ngene nek nek sampeyan mboten salah tetep mboten napa-napa. Kok malah. Loh, nggih, jenenge kencung kena dijajak lha
sejatine menungsa sapa sing roh? Jajal coba. Maca Fatihah, balike Fatihah balik kok. Ayo, nah mesti wis. Rom. Tak idoni menang kengko. Oh, pangeran Kotrok. Lah iya, wis. Dereng. Rezeki apa? Rezeki pengen demenane akiem kok. Oh, sampeyan itu gagian iki. Resane ndang waras kok. Naga pasung, aku njaluk daya katiasanmu. Pun boten. Oh, selamat sampean. Selamat boten apa-apa, berarti cuma niki penipu. Penipu kowe, sing ora perlu dipercaya. Penipu sampean. Kandhatan kabeh untung. Ngapunten sinuwun. Ora ono kang kantong. Dosen, senajan do keluarga dengan besar, sampo dibentuk kulit pusaka Lokomas. Niki setunggal Mas. Namun kan kamu, kang buat manusia, pecah pipat. Pecah pipat. Sopo mutusnya? Mutusnya garwak. Seluruh bakal kelakon. Mutusnya tiku marang nyawa. Ngono sih. Ora yakin. Kula kertas menapa kecilan pertandos kalian kula. Menawi kula boten pemindah nanging Mas. Sedaya kanthi buktekake sedaya lawan pengapesan. Kula saged dibentuk oleh pusaka napa masuk kawula. Ojo mutusnya. Ojo. Kula jajal menika kanthi buktekake bilih kula boten lempat Mas. Kula nyuwun pelang Kowe ora tumindak. kula mintos menawi kula ingkang boten tumindak. Nanging sedaya kanthi buktekake wonten kawula kecilan ngapesan Mutusnya ojo. Kowe ana apa? Gak karo bojo-bojone dhewe. Oh, mutus salah wis pun. Ora salah ra kok nyebut Men ora usah utang lekul Aja didemek. Minggir. ora daden ora salah Gusti Ayu. Ora kok. Nggih wong bojo nyantet iku apa? Ora tega Malah ya ora tega. Sing dijak mergawe ngantek ngene polahe kok. Naga pasung, aku njaluk daya katiasanmu. Satunke. Engkang karo Mordosia dibentuk kulit pusaka Lokomas. Sak menika kantoko Kamas. Tegas Mordosia engkang nyantet pada sampean. Mordosia. Setan pancil meniki bilis. Oh, wong wedok sekarat. Aku menunggu bilang. Jaluk sampe bagi tuwano. Oh, ya pun. Oh, alah, wong wedok. Oh, alah, yo. Makan, Mbak. Ya, lara sampean. Oh, hati-hati mawon. Gusti kula ingkang
Bojo cok bojo. Bojo disantet. Wong ditukokno skincare, njaluk apa ditukokno, njaluk mobil liya ditukokno tak idoni matamu. Tak idoni piye? Idoni matamu arah. Adoni. Aku sapa? Mboten ngertos. Ngerti. Malah. Wong sampean iku sekamil. Bale udo kowe pakaiane sing tukokno Gusti Ratuku. Tutu aku Piye? Kowe lunga bale rono aku tapi njaluk ambung. Mantane. Darah kobo colong. Opo dhewe? Enggak. Kamu mas pon. Sampeyan ditimbali. Pripun? Sapi sing garwane tegelan mentolo ning somarang. Nggih, Apa tumrape gerahku ana soto? saged sinuwun. Ana tenang. Nggih. Apa pirantining aku enggal gerah waluya temeng jati temeng nirwana. Panjenengan saged waloya temahing jati sinuwun. Ning wonten syarate. Syaratnya apa? Ingkang garwa Gusti Ayu Mertosia kedah dipun sela. Siap. Iku akhir disilang lho aku dadi cukure. Tak pendem uripan kowe. Wah, kula mawon sing ajari. Ora ono pangampun tumrape aku. Aku pengen enggal waluya temeng jati. Kowe wae kang ora tau. Pun hati-hati mawon. Ora ngerti malam kabecikanku. Cukulak matane ngono. Pun kula mawon sing ajari. Alah. Tau sampeyan muring-muring. Ora muring-muring piye? Santet. Kon, Jone disantet. sebelah kaki. Kamas Prabu Bismillah. Ayo, ayo. Ah!
Bantu soto. Ayo. Kalian impang di soto. Niki lho. Goro-goro kula mbelani sampean awak kula lara kabeh. Nen, kula niki gumun. Lah kok gumun? Sebab menapa motor sawet silang. Lah mergo meteng besok nek nglairno punang jabang bayi dadi watu sandungane sampean. Mergo sing ganteni kelenggane ngapsat. Anake metu sial. Lah sampean pintar tenan. Pinter akan nyoprak. Mawon. Rene saniki kamas produksinya sampun gerak santer. Motor set terus silang. Nggih. Saniki sampean wangsul teng Gunung Terme. Balik nggih balik ah. Ning janjine lho, janji niki pinangka utang. Oh, Janjine sampean ajeng ngekeki napa? sampean jaluk bayaran. Lah iki wong mergawe. Iki ku wae bayaran nih. Pun kula to. Ono apa, Bu? Ono apa? Lah iki Gusti Ayu wis ditundung minggat karo Kanjeng Ratu. Prabeya Mas Prices sing duwe lah aku. Lah ngono sampean njaluk mboten? Usah. Dibayar sing akeh gak kuwi iso marekno sing penting. Engko lak surga kan kawan Pak. Nggih, suwun nggih. Oh, prajurit kotrok. Oh, itu golek apa meneh? Sandale gak ono ning kene. Alah sandal dibuak. Semangat. Sampai kok bayar. Nopo bayaran? Sampean apa bayaran? Uang muka sampean kok bayar 400. Iki 100 ta 400, Bu? 100. 400. 100, Bu. 100. 400 niki. 100. Sampeyan ngerti nggih? Niki mboten. 100. Lah niki 100. 100 karo 100 200. balik. Lah niki mboten. 100. Lah niki mboten. 100. 100 karo 100 200. 200 karo 200. 400. Lah sampean kok bayar 400. Niki sing goblok aku tak kene lho, Cak. Oh niki 100 kula jajal sampean. Oh, ngaten. Pun sampean niki kula paringi bayaran 8.800.000. Pun sampean gawa. Wah, piye, Cak? Nggih. Nek sampean lakon dadi ratu, beda lali kula lho, nggih. Nek dosa dadi ratu, sampean dadi sing sampean kula. Ngaten, kami Kelakon. Jongko jangkar Poncosolo. Produksi Ras Memati. Produksi Perpasuruan Poncosolo. Ganti